menungso ku apa-apa doyan piro-piro kurang gak tau rumangsa cukup pitik iku mangane terima beras jagung dele kacang ijo wis ngono-ngono ku wong pitik dikeki sate yo gak arep lek menungso beras dipangan jagung dipangan kedele dipangan kacang ijo dipangan sak pitik-pitike diuntal bajing iku nek bajing temenan nyolong klopo situk ngono yo wis ngono ku bajinge mikir aku ora melu duwe mosok ate tak entekno pangan separo wae sing separo ngengehno sing duwe ngono ku bajinge apian sing duwe ben gak krengkelan meneh ceblokno klopone iku nek bajing temen tapi nek bajingan klopo patang jajang yo resik nek perlu sak wit-wite diketok kewanku sak cukupe wis mulane sak bendinane dicukupi kalih Allah pitik golek panganan oleh gabah dipangan cutenge warek wis mule sesuk mangan apa teh sesuk golek neh ana jatah dhewe mulane ora ana pitik golek panganan karo nyangking bak ora ana.